Kemanten Putri Kenyong Ayu Mary Anggreni SAG ingkang sampun kepareng anjen sasampunipun paripurna risan Kemanten Putri anggenipun anjenku katingal sumebet astanipun Binagus Muhammad Sriono SAG sageta sigro kepareng hagedung wujudipun kanaan antiku kode pecah sakmalika pratondo pecah saking pangluan teng Rama pratondo risan Kemanten Sambut pecah saking pangluan teng sasampunipun risan Kemanten Saripit sasampunipun paripurna anggenipun ambasuh sampanipun teng